Bismillahirrahmanirrahim. Saderenge ngaos niki keranten tasih napa niki bodho nggih nyuwun agunge pangapunten untuk menawi wonten klenta-klentunipun nggih. Mugi-mugi kanthi barokah saling ngepura punika Gusti Allah maringi dalan sing amba angsal rahmat lan ridhonipun Gusti Allah. Amin Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. 'Alal insani ayya'mura wa yanha wa in kana ghairu 'amilin bima yad'u ilayhi. Ruya anna Allah subhanahu wa ta'ala awha ila Yusha bin Nun alaihi salam inni muhlikun min qaumik arba'ina alfan min khiyarihim wa sittina alfan min syirarihim. Faqala ma balul akhyar? Qala innahum la yaghdabuna li ghadabi. Innahum la yaghdabuna li ghadabi fakanu yu'akilunahum wa yusharibunahum. Wa fi qissati ahli Korea allati kanat hadiratal bahri annahum lammastahallu al-istiyad al-muharram alaihim yawm as-sabti tafarraqu salasa firaqin. Niki bab nerangaken amar ma'ruf nahi mungkar. Amar ma'ruf nahi mungkar. Bilih alal insani ayya'mura wa yanha wa in kana ghairu 'amilin. Bilih sampean nek kesebut utawa disebut menungso alal insan ayya'mura wa yanha, jenengan iku duwe kewajiban amar ma'ruf nahi mungkar. Sama aja kewajiban, jadi aja ujuk-ujuk peh ora duwe serban. Oh aku gak iso ngaji ora usah. Oh iku jenenge glogok jaran iku ya. Jenenge ora dong iku ya. Jadi nek sampean tani, nek sampean kiai, nek sampean ibu rumah tangga, nek ora iku sampean duwe kewajiban amar ma'ruf nahi mungkar, ngajak-ngajak keapian. Keranten ngajak keapian menika salah setunggalipun ya alamate wong iku bakal dipanjangno umure. Ya. Dadi kaya mbah sing tuwek iki, Mbah. Nek sampeyan kepengin dipanjangno umure ya, Mbah, iku siji sampean kudu ajak-ajak keapian. Jadi keistimewaane wong ngajak keapian iku umure panjang. Iku ngendikane Allah Subhanahu wa taala kaya ngono. Kita sampeyan. Dadi aja wale engko ndang nek ngajak elek cepet mati ya mbah ora ngono. Pokoke nek ngajak apik iku ya pokoke intine panjang umur. Lah sampean ngajak keapian iki duwe kewajiban wa in kana ghairu 'amilin bima yad'u. Senajan sampean niku orang lakoni. Senajan sampean orang lakoni. Senengane mau ngumumno tok nang ngene grup rotip tapi ora teko. Gak apa-apa, Mbah. Ini kisah oleh mesti. Nggih, mboten napa-napa. Dadi akeh sing maca timbang sing teko. Ya kaya ngono bae. Tapi ngono kuwi sampe, Mbah. Timbang tengok-tengok menengahe nang gone omah ora lah apa-apa. Ya, mergo awake duwe kewajiban amar ma'ruf nahi mungkar. Cuma amar ma'ruf nahi mungkar iki carane dhewe-dhewe. Lah iki lho sing mari angel iki. Maksudnya piye? Kene ora duwe makome ya angel ngajak ngono maksude, Mbah nggih. Nek ora duwe ilmu pirang-pirang ya angel. Padha karo sampean iki kepengin bangun omah. Nek ora mok serah tukang kaya tangih nganggo lamun sampean iso bangun omah. Maknane sing iso bangun omah iku ya sing ahli. Ya, tapi tetap duwe kewajiban sama niku apa jenenge ngajak-ngajak keapian. Iki iso dadekno dawa. Jadi contohnya ngene. Lah ngajak keapian iku ora kudu
bentuk omongan, ora kudu bentuk ajaan, ora kudu bentuk sing ketok. Ana kalane amar ma'ruf iku bentuk ajaan, ana kalane bentuk kelakuan, ana anane sampeyan iku apik nomore bungane batin. Iki padha-padha iso amar ma'ruf nahi mungkar. Lah saiki contone wong ngajak apik, ya nggih mojak, ayo sesuk ngaji, ayo sesuk sedekah, ayo sesuk unjung ngono. Ya, wis sesuk kabeh iki, Mbah. Kita orang ujung omahku kaya iki ya. Ya, sesuk unjung, sesuk ngene, sesuk mara-mara tuwa, sesuk mara ngene kuburan. Iki jenenge ajaan. Ana sing nganggo kelakuan. Cangkeme ora ngomong tapi kelakuane sing ngomong. Contone nah adol sapi kalau ngene kajironi, ndekne biasanya diluwahi nek tuku. Lah ngono kuwi jenenge. Dene gak ngomong, tapi selalu ngluwahi apa? Akhirnya wong-wong ku do berarti kajironi ku wonge apian lho ya. Iki berarti aja-aja gak. Ngono Mbah ya ndekne. Ngono ta ora? Ya iki jenenge. Jadi maknane sampean aja-aja iku ora kudu nganggo omongan. Nganggo kelakuan kenek. Bahkan sampean ngajak keapian iku iso nganggo ati sing apik. Jadi sampean ku atine apik, ya atine apik. Iku ndelalah iso mempengaruhi wong-wong sing nang pinggirmu yo ndelalah dadi apik. Iku nek atimu apik. Iku berarti awak dhewe ngajak tapi tanpa kelakuan, tanpa omongan. Makanya ngendikane para ulama, siji wong sing atine apik, siji wong ing apa sing atine apik. Apik iku maknane zikir ngene Gusti Allah. Ing dalem urip ing dalem 100 wong garangan, ing dalem 100 garangan iku luweh manfaat, luweh iso ngajak garangan mau mara pangeran timbang 100 wong ahli ngomong tapi atine kosong karo pangeran. Ana wong ngajak iku kosong ya ana Mbah, ngajak-ngajak tapi atine ora ngajak. Padahal urip lak wis dengene wong Islam iku amanna billahi wal yaumil tubna ilallahi badinau wa dhahir. Jadi nek sampean kepengen salat sae piye ya obah, ya manahe ya obah. Paham nggih? Jadi nek sampean kepengen salat, zakat mesti ana niate. Ana apa jenenge olah muwaweh beras ya ana niate. Nawaitu an ukhrija iku nang niate. Jadi loro-lorone kudu maju. Dua-duanya kudu maju. Lah ana wong sing mung ngomong tok ning atine gak mau niati, mung kanggo pantes-pantesan. Pantese cah aku wong Islam, aku wis kaji, aku wis tau ngaji, pantese tak ngomong sing apik-apik. Lah berarti ngene iki ora batek diniati tok nggone ati. Kudune mau niati tenan. Dadi atimu niati nyampekno keapian, nyampekno keapian iki apa ngelakoni perintah Gusti Allah. Lambene ngomong, atine yo niat. Iki jenenge sing tenanan. Jadi ana wong ora ngomong tapi atine apik. Iku luwih apik, luwih iso ngrobah 100 wong elek timbang wong 100 wong apik omongane tok ning atine elek. Paham nggih? Jadi jenengan keumpamane apik pidato ya ora iso, kon ngaji ya ora iso, kon dadi kiai ya ndredeg kabeh, kon nyekel mik ya ndredeg. Wis ora usah. Sing penting kewajiban awake dhewe amar ma'ruf nahi mungkar sesuai kemampuan masing-masing. Kowe ora iso ngomong iki dadi wong sing apik. Ya, ora ana ceritane. Sampeyan roh apa iki jenenge es akeh gelas sing ana ese
Ya, gelas ana ese. Ini ku rapet apa gak rapet, Mbah? Rapet. Tapi nek sampean nggo ana es ngono gelase, njabane iki mesti netes. Kira mboten? Ora usah mau tetesno, Mbak. Kapan atimu apik, ora sithik-sithik hasud maksude. Ora hasud, maksudnya ora hasud itu yo ora kaya bojoku ngono iku lho, kabeh diloro. Yo, kabeh diloroi. Sing penting sampeyan iku apik, kiwa tengenmu mesti entuk bakal entuk tetesan ademe atine awake dhewe. Paham nggih? Jadi ngajak keapian. Pokoknya sampean ora iso pidato, ora iso ngaji, ora iso macam-macam. Apa sing mau andalo? Sing mau andalo sementing dadi wong sing atine apik. Iku ya klebu amar ma'ruf nahi mungkar. Saiki umpamane ana pemuda daerah kene nglakoni maksiat umpamane delalah lewat Mbah Kohar nganggo jubah ngono kira-kira piye? Ora usah ngomong. Kira-kira paling ora lak basa wonge. Monggo badhe temuti Pak Haji lak ngono ya. Mesti leren, Mbak. Senajan ora kenapa? Mergo duwe ati sing ati iki nyambung nang Gusti. Jadi biyen niku ana kiai, Mbah, ana kiai ketemu maksiat. Ana kiai nggo kancane mlaku-mlaku nemok ana wong maksiat. Mesti piye? Ngombe-ngombenan terang-terangan nang pinggir jalan karo gitaran tabuhan. Wong jenenge santri ya, santri iku cara tentarane lagi kopral, Mbah. Apa? Lagi baret merah. Mbah. Nyuwun sewu Pak Kiai, ana apa, Jong? Jenengan ndonga mawon, Mbah. Nika jenengan ndongakno dilaknat mawon. Ngono sih. Kira dongakno sing maksiat iku gepuke karo pengen lampun. Jenengan ndonga mawon supaya wonge rusak. Akhirnya kiai niki rusak, karo mesti ndonga. Ndongane aneh, Pak. Ya Allah, sebagaimana Engkau memberi apa memaringi seneng nang donya, jenengan paringi seneng banget ing akhirat. Santri ini kurang dungane iki donga apa iki wong tak dungane ben bongko kok malah didungane apa supaya mlebu swarga. Sus ora gathuk wong jenenge kopral diapakno ya karo. Jadi maknane bareng dilalui sacung ora usah protes. Kowe ora usah protes. Ayo buktekno dongaku. Kowe ora tau gak aku ku ndongakno Gusti mungkin jenengan senengno piyambake tengene swarga kaya senenge piyambake tengene donya. Seneng-seneng dengan tabuhan-tabuhan macam-macam seneng. Jajan angan-angan itu. Nek tak dongakno mlebu swarga maknane piye? Maknane mesti ndekne nglakoni taat nggone Gusti. Ngono kok ora paham lho, Cung. Cung rungokno. Dongaku iku ora kleru. Angger tak dongakno mlebu swarga mesti piyambake nglakoni taat. Kaya contone ngene, Mbak. Kaya contone ngene. Wong kok salaman karo Kanjeng Nabi utawa wong disawang karo Kanjeng Nabi. Ya, wong mau mesti mlebu swarga. Wong salaman karo Kanjeng Nabi mesti wonge mlebu swarga. Lah salaman iki saiki ana sanad musalsal sampai saiki. Dadi wong sing salaman karo Kanjeng Nabi, wong saiki salaman karo aku salaman karo Mbah Mun salaman karo gurune salaman karo sampai tok Kanjeng Nabi. Ndelalah wonge ya bakal mlebu swarga. Ndelalah wong nek salaman karo kiai ndelalah iku dhewe Allah atine kebuka. Nek kebuka berarti dene gampang taat nanggone Gusti. Lho ngono mesti bagi gampang to. Kanjeng Nabi nyawang sahabat nyawang tabiin terus sampai saiki. Dadi sampean iku disawang Mbah Mun padha karo disawang karo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya niku ditimbangane
kuwi wong jengene wong ora patek dong dikon ndongakno celaka kok malah didongakno mul. Oh ya wis. Kene perlu saiki buktekno ayo saiki diparani bocah. Bocah niku diparani kalih kiai niki wau sing mabuk-mabuk. Dilalah niku piyambake omongane alus basa lan kandha Mbah kula mulai sakniki badhe tobat alhamdulillah. Ya. Ora perlu omongan. Cukup donga sing apik, cukup apa ati sing apik. Wong apik ngomong ora iso. Cukup atine sing apik. Lah saiki atine wong sing apik iku ya dhewe-dhewe. Atine petani apik, ora kaya apike atine pedagang. Pedagang gabah atine apik ora kaya atine bakul beda-beda. Ya, nek atine petani sing apik iku piye? Nalika nglewati galenge tanggane bocor, iku sampean tutupi apa mau ogro-ogro, Bang? Ya, ana tanggamu ora sawahmu, nek sawahmu aku ora takon. Sawahe tanggamu kok bolong ana tuke. Saman tutupi mau ambane pisan Dewe-dewe dadi apike tani. Yuk nganggo tanine. Apike apa jenenge bakul sapi nganggo bakul sapi. Ya. Wong sapi ngri-ngriyen kok ndone apik. Lah ya repot ya. Paham ya? Wis kaya ngono. Dadi mangkane apike wong ku ya dhewe. Lah sampean yakina, sampean nglakoni apik sing apik mau sangka perintah Gusti Allah, mesti iki iso ngrobah elek dadi apik krana amar ma'ruf nahi mungkar. Al-Fatihah.